rawuh ing podcast kita. Aku Naswa lan partnerku Faiza. Halo sedaya, dina iki awak dhewe arep ngobrol santai bab hobi, panganan lan ombenan favorit, dolan-dolan lan bisnis angan-angan. Sadurunge mulai, awak dhewe duwe narasumber kang istimewa. Sopo ya kira-kira? Oh iya, Dheweke duwe cerita unik bab hobi lan ibadah. Muga-muga bisa ngasih inspirasi marang kita sedaya. terus Naswa. Sakniki ayo kita kenalan karo narasumber kita. Yuk. Halo sedaya, kula Yosi, seneng sangat iso nuduhake bab hobiku, panganan favorit lan bisnisku. Halo sedaya, kula Queen. Aku seneng banget iso nyritakake apa wae sing tak senengi, hobi lan apa wae sing pengen tak wujudake. Kita wiwiti saking hobi rumiyin nggih. Yosi, menapa sih hobi ingkang paling sampeyan lampahi sapunika? Hobinipun kula ninggali film horor, pos buku lan olahraga. Tiga punika damel kula sempuyung lan inget insight enggal. Film horor sampeyan boten agree. Boten sih, nanging menawi wonten jumpscare kula tansah kaget. Yos, sampeyan kan remen kaos buku. Kadang kula heran, kados pundi saged kaos-kaos kaya teori-teori aneh punika. Wiwitin kula ugi bingung, nanging lan-lami seru. Raosipun kados detektif madosi wangsulan saking misteri. Wah, dados kados Sherlock Holmes versi nom-noman nggih. Bisa dipunepang wonten sih. Nanging kula mboten angge topi Derstapper sih, nanging mripat landheng mawon. Wah, seru niku. Dados waos sanes, namun hiburan nggih. Nanging imit kawula ugi. Kalau Queen, hobinipun sampeyan punapa? Hobinipun kula niku olahraga baseball, sami kalian dengerke musik. Judulipun niku double kula fresh kali seneng banget. Win, sampeyan wiwit baseball wiwit kalau punapa sih? Kula wiwit baseball niku wiwit warsa 2005 niku awal bulan. Nanging langsung remen banget senajan saya, nanging rasipun seru lan bener sembuh. Mantap, baseball niku betah tenaga kru loh. Anjing. Lumayan saya, nanging seru. Saniki kita bahas wedok lan wedok favorit. Yosi, menapa wedok favoritipun sampeyan? Anipun kula remen sangat potato cheese bread. Kaosipun gurih, alus, pokokipun nagih sanget. Wedok favoritipun kula susu plain, simple, nanging sederhana. Punika sih comfort sangat. Yos, kalau wau sampeyan sanjang potato cheese bread, favoritipun sampeyan. Sampeyan limrahipun tumbas utawi damel piyambak, bikin piyambak Indo langkung marem, kakung gurih, lan saged kula sesuaikan kaosipun. Kadang sande, kadang kasil, nanging seru banget. Keren sangat saged damel piyambak. Puniku sih level chef. Nek kuwi Nah, kula sih makanan pun sederhana mawon nggih. Kula iku sego goreng. Nah, menepun malih ingkang pedes. Nah, terus sebenarnya niku kula es buah, niku seger. Duh, dengere mawon ampun luwe. kita melebar datang bisnis. Yosi, menapa sekolah jangka panjangipun sampeyan? Bisnisipun kula lumayan ageng. Keliling dunya datang pinter-pinter nagari, nguwaosi kathah basa, gadah usaha piyambak setunggaling dinten mengke. Wah, keren. Futuris, nanging realistis. Kalanipun sampeyan kala wau sanjang badhe keliling dunya. Negeri pundi ingkang paling sampeyan kajeng dhateng rumiyin? Ada kalih negeri ingkang paling kajeng kula dhateng niku Jepang lan Arab. Jepang amadi budayanipun keren lan
niku Arab amargi kula kajeng sanget ugi menyang Siti Suci. Nek kuwi kados pundi wisesipun sampeyan? Kula sih pengene kula kajeng IPK 4 ya. Terus dunia dari gunung, terus lan sandi kajeng dados bos tambah. Bigger school. Kuwi sampeyan kalau wau sanjang kajeng mendaki. Regi pundi ingkang kajeng sampeyan cukup rumiyin? Anipun kula kajeng sangat mendaki niku lalu rumiyin nggih. Nanging menawi supena paling gede anipun kula kajeng sangat mendaki 3S. 3S niku enten Slamet, Sugih, Sendoro. 3S niku keren sangat, gede giat fisik sih, nanging mesti pengalaman aos. Yang lucu utawi berkesan mboten sami aktivitas sampeyan-sampeyan. Anipun kula nate ninggali film horor tengah dalu. Ampun tegang sangat. Jaja internet pun nge-lag internet. Jadi sanesipun kaget. Kula malah bingung terus bujeng piyambak. Nanging punika malah dados pengalaman paling lucu. Nek kula niku wonten kalih nggih. Sing pertama niku kula nate cedera pas dolan baseball. Iku luar banget. Terus nanging sepunika dados crios ingkang bekas lan ndamel kula saya atos. Terus ingkang lucu, Sing lucune niku apa ya? Pas malih enjoy musik ya, dengerke musik. Iku malah dodol pariwara. Moodku langsung muncul. Oke, sapunika kita mlebet dhateng bab enggal niki. Inggih punika pengalaman sampeyan ing sekolah. Ya sih, wonten pengalaman seru utawi lucu boten selama ing sekolah. Wonten salah satunggal kang paling kocak niku pas kula lajeng cepet-cepetan sami kanca ing lapangan damel dhateng kelas olahraga. Kula malah damel sedaya kanca langsung aja. Nanging kula malah bujeng ugi. Dados momen punika mboten damel lisem nanging malah seru. lucu banget. Nanging mesti wonten pengalaman seru ugi kan kejawi puniku. Iya, terus kula ugi nate rencana kanca damel ayahan kelompok dodaan pas tubuh masuk. Dijukan si nanging remen saged nyambut damel sareng kanca-kanca. Keren ya. Nek kuwi pengalaman seru utawi lucu punapa nika ing sekolah. Nek kula nate ing kantin nggih. Lagi mau. Niku kula pendet sedotan. Terus tinggal wedang ing meja. Terus lajeng sanget nyoba. Nanging kasulitanipun puniku sanes gedhenipun kula. Kula niku pun siap badhe dicoblos. Nanging temenipun kula langsung sanjang. Puniku wedang kula. Nah, kula niku langsung kaget nanging bujeng sareng piyambakipun. Saking riku kula sinau damel langsung kegetosan. Kalian bareng tiang sanes. Nanging tetep dados momen lucu ing kantin. Wah, naruh sangat. Setelah niku mboten nanging papan sinau, nanging ugi papan damel ganda pengalaman lucu kan berkesan sareng kanca-kanca. Setuju banget. Saking serius sampeyan-sampeyan saged tinggal menawi pengalaman ing sekolah menika damel kita kaya saya celak utawa caket kalian kanca. Sinau bab enggal lan pasinipun boten gampil diulangi. Nah, sapunika kita mlebet dhateng perangan seru. Inggih punika tips and trik damelan teman. Mboten naming gineman soal hobi utawi tedha favorit. Nanging ugi bab alit ingkang saged damel dinten-dinten sampeyan langkung gampil lan remenaken. Iya leres, upanipun tim sinau utawa cara supados boten kesupen, bekap pirantos serat dateng kelas. Kadang bab prasaja kados
kajawi gampil dipunemut-emut. Tinggal catatan ugi damel mood langkung happy. Wah, kreatif sangat niku. Kula ugi wonten tips menawi saweg sae utawi stres, cobi dengerin musik sekedap utawi margi-margi melampah-lampah enggal ing halaman sekolah saged damel otak fresh and malih. Selain puniku, sampun kesupen ugi kangge jadi pemikiran. Pada masalah alit saged langkung riyen menawi dibicarakan kalian kanca. Iya, laras tunggal malih sampun ajri damel cobi bab enggal saged mawon saking bab alit punika sampeyan-sampeyan manggi hobi enggal utawi pengalaman seru ingkang boten bisa sangka. Setuju. Lan sampun kesupen tips puniki sanes nanging damel sekolah. Nanging ugi damel gesang sadinten-dinten. Bab alit ingkang konsisten saged damel benten angging lowo. Semoga tips and trik kita dinten punika saged gadah guna damel kanca-kanca sedaya. Yuk, wiwit praktikne lan rasane badanipun piyambak. Lan sampun kesupen berbagi tips sampeyan-sampeyan ugi kalian kanca-kanca saged dados inspirasi setunggal kalian sanes. Nah, sapunika kita mendapatkan peranan seru sanesipun. Inggih punika rencana akhir pena lan aktivitas favorit sampeyan-sampeyan. Weekend niku paling pas damel recharge energi. Iya leres, saged senambi margi-margi mlampah-mlampah ningali film utawi damel bab kreatif ing griya. Yosi, limrahipun sampeyan napa Mas Arepena? Kalau kula niku si menawi boten marga-margi mlampah-mlampah, limrahipun damel kerajinan griya utawi ninggali seru banget saged santai nanging tetep wonten tantanganipun. Nalika kula lumayanipun kajeng saged ningali film ing bioskop utawi mlampah-mlampah. Dhateng papan ingkang tebih umpaminipun dhateng kutha sebelah utawi dhateng papan wisata. Ada ugi damel aktivitas kreatif alit ing griya nanging niku favorit sangat. Wah, dan terus pikir sampeyan-sampeyan saged seru lan kreatif nggih. Gumatung mood piyambak-piyambak. Nek kula limrahipun remen margi melampah santai sinami foto-foto utawi naming nyebai ing taman. Kadang ugi ningali vlog inspiratif supados muncul ide kreatif enggal. Tips saking kula niku coba damel mini planner, akhir pena, serat aktivitas ingkang kajeng dipun cobi, nanging sampun sangat padat. Supados tetep santai nanging tetep seru. Ya las. Lan sampun kesupen sisane wedal damel ngaso utawi quality time kalian keluargi. Kadang beprasaja puniku damel akhir pena langkung berkesan. Intinipun, weekend niku wekdalipun explore, santai, lan happy. Kanca-kanca saged sesuaikan sami mood piyambak-piyambak nanging tetep damel momen berkesan. Semoga ide dan serius kita bab aktivitas akhir pena saged dados inspirasi damel kanca-kanca sedaya. Yuk, damel akhir pekanipun sampeyan langkung seru wiwit saking bab alit nanging menyenangkan. Wah, luar biasa nggih obrolan kita dinten puniki. Kata bab seru lan inspiratif saking Trios Yosi lan Win. Wiwit saking hobi, dodol, lan rodha favorit. Ngantos wishlist supena piyambakipun sedaya. Kula pribadi remen sangat saged gineman saking sareng sampeyan-sampeyan sedaya. Raosipun kados malih nongkrong sareng kanca-kanca ing sekolah lan universitas podcast mata. Iya leres Mas Wah, kula ugi remen sangat saged miros krios piyambakipun sedaya. Saking krios kala wau, kita saged sinau menawi hobi punika boten namung damel senang-senang, nanging ugi saged dados motivasi lan inspirasi damel sedaya kita piyambak. Kadang bab alit ingkang kita remen kasuyatanipun saged damel gesang
pikiran damel cobi hobi enggal. Masak tedo, eco piyambak utawi wiwit nyerat misli supeno sampeyan-sampeyan. Seneng sangat berbagi krios ing podcast puniki. Mugi-mugi kanca-kanca ugi saged terinspirasi kanggo mengeksplor hobi sampeyan-sampeyan hobi todo enggal lan mujudake bisnis supeno. Kula pribadi dados penuh pengalaman seru pas damel potato cheese bread. Piyambak ing dina utawi wekdal ninggal film horor. Oke, bener banget. Sampun kesupen kangge tetap eksplor, nikmati prosesipun lan berbagai pengalaman sing seru kalian kanca-kanca sampean. Kadang bab alit ingkang lucu punapa mboten terduga malah ndamel momen langkung berkesan banget. Matur suwun kathah Yosi lan Bumin sampun badhe mirbagi krios ing episode dinten puniki. Kula lemah sanget saged gineman santai kados ngeten. Raosipun kajeng lajeng gineman terus. Lan matur suwun ugi damel-damel kanca-kanca pendengar ingkang sampeyan seta mirengaken. Mugi-mugi sampeyan-sampeyan tetep setuju, tetep happy lan sampun kesupen eksplor hobi salah wujudkan supene sampeyan-sampeyan. Nggih, sampun kesupen ugi sapisan-sapisan ngaso nedha ingkang tetap lan bujeng saben dinten. Sampai panggih ing episode salajengipun. Tetap sengkuyung, eksplor hobi sampeyan-sampeyan lan